Ngene lah, paling enak delok balapannya. Cuk, sopo iki, Cuk? Duh, pancet dari gitu. Apa? Ini gue lapor ini. Jangan cocot kon iku. Ini pancet Kon dicangari gak gelem gatel li. Oh, berare grek. Kon gak ero aku luwe ya, kurang manjat isu. Aku iki butuh panganan dan aku tak belan-belan nyolong pungku. Konane cak tamsan iki. Ya opo sih wong iki? Kok wis kon njawab mopo? balapan ae wis. Kon niku tambah nyolong pung, gak ilo. Kendeng. Ya kon iku Balapan ae. haram. Judi ku jenenge. Nanti mau nyolong makanan haram Ayo, gak boleh gitu. Raimu. Kalau peteng kamu sakit gimana? Kontol li raimu biasa nyolong sandalang Jumatan itu cuk akan cocot haram-haram haram halal tetep mau pangan ae tel. Raimu ojo munafik ngono dadi wong cuk. Kon yo tonyo nduk. Wis apa lek ngarit saiki? Ayo kon dijak ngarit iku angel. Jare bukan bensin, bukan kontol lah no bensin. Ono cuk santai sik kuwi ku akeh. Mari ngarit pirang sak mau? 5 sak paling tak ko siji-siji cek gak krono wong. Ngarit nang sawah-sawane wong eman. Tadi arit ya wis. Ngono iku biasa gas sehari-harianku. Stres kon. Kon ngomong nyalakno aku, Cuk. Kas bingung nyalakno aku. Kon enak Cuk lek ngomong, Cuk. Tane sapa kon gak mau duitan. Cuk sumpah Cuk, male sampe tondan. Kontol li.